Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Bu Neli. Kados pundi kabaripun para siswa? Sedaya sehat? Mugi-mugi para siswa sehat walafiat. Amin. Wonten ing masa pandemi menika, pancene kita sedaya kedah jaga kesehatanipun. Awit COVID-19 sumebare sampun cepet sanget. Mula para siswa kedah jaga imun kanthi asring maem sing bergizi lan ampun supe kangge asring wisuh tangan, kangge toya sing mengalir lan sabun. Banjur menawi medal saking griya tansah ngangge masker lan jaga jarak kalian tiyang sanes minimal 1,5 meter. Saderengipun pasinawonanipun neliti, para siswa kinten-kinten kagiatanipun napa mawon salami belajar teng griya. Saged dipun share wonten ing kolom komentar nggih. Banjur dinten menika kita sedaya badhe sinau bab pawarta. Pawarta sih napa kuwi? Wonten ing bahasa Indonesia, pawarta kuwi pada karo berita. Nah, jadi pangertosanipun pawarta yaiku informasi utawa kabar sawijining kedadean ingkang nembe wae ana. Pawarta saged dipun andharake kanthi kalih media. Setunggal media cetak, contone koran lan majalah. Ingkang kaping kalih menika media elektronik. Tuladhane pawarta menika saged dipun andharaken lewat TV, radio, lan saged dipun kabaraken liwat internet. Banjur biasane pawarta menika duweni tema. Tuladhane pawarta ekonomi, berita utawa pawarta kang isine babagan kegiatan ekonomi, dagang, duit lan pasar. Lajeng pawarta politik. Pawarta politik menika isine laporan kegiatanipun politik sing ana ing negarane dhewe utawa negara sanesipun. Ingkang kaping 3 menika pawarta kriminal, yaiku pawarta kang ngenini tindak kadurjanan utawa kejahatan. Nah, laporan pawarta menika bisa saking kepolisian. Lan tema-tema pawarta sanesipun. Amarga pawarta menika adhedhasar saka kedadean utawa prastawa, mula anggone para siswa gawe pawarta mangke kudu nggatekake perangan-perangan ingkang ana ing sajroning pawarta. Boten asing malih mestinipun panjenengan sing diarani 5W+1H. Lah, apa wae menika? W sing pertama utawa W sing kapisan yaiku what utawa apa. Maksude ana peristiwa apa sih sing nembe wae kedadean? Banjur W sing ingkang kaping pindho yaiku who utawa sapa. Nah, maksude menika sapa wae sing terlibat wonten ing kedadean menika. Banjur W ingkang kaping 3 yaiku where utawa ing ngendi. Maksudipun kedadean menika tempatipun utawa panggenanipun teng pundi. Menika alamate teng pundi kecamatan utawa teng kabupaten apa niku. Banjur W ingkang kaping 5 menika when utawa kapan. Sesambunganipun karo wektu kedadean. Dina apa, tanggal pira, tahun pira kados niku. Banjur W ingkang pungkasan yaiku why utawa kenapa. Nah, menika wonten sesambunganipun kalian sebab musababe prastawa kuwi. Prastawa kuwi menika asale utawa kedadeanipun kenapa utawa kenapa sih pawarta utawa prastawa menika kedadean alasane napa. Banjur sing tambahane yaiku 1H utawa how. Nah, kepriye maksude menika dalan maksudipun menika kepiye mula bukane prastawa kuwi. Kedadean menika terjadi utawa kedadean ingkang kados pundi. Awalipun kados pundi banjur kedadeanipun kados pundi. Nah, nalika nyampeaken pawarta menika wonten perangan-peranganipun. Peranganipun menika wonten sekawan, yaiku setunggal headline utawa judul pawarta.
Ingkang kaping kalih menika deadline, yaiku wektu kedadean wonten ing pawarta. Banjur ingkang nomor 3 yaiku teras pawarta utawa ringkesan pawarta ingkang dipun paparaken ing bagian ngarep. Ingkang kaping pungkasan yaiku body, yaiku surasanipun pawarta utawa isi saking pawarta. Sabaripun menika, mangke niki panjenengan badhe mirsani tuladha pawarta ingkang ngginakaken basa Jawi. Sumangga sugeng mirsani. Para pamirsa, siaran pawartos Kabupaten Tegal dinten Senin pon 19 Oktober kali besok saged panjenengan pirsani mawon. Laporan-laporan ingkang akurat sampun sumadyo katur panjenengan antawisipun aksi curanmor ingkang dilakoni dening bocah umur 13 taun sareng kula Neli Eki Marwati menika pawartos Jangkepipun. Ing dusun Tukulo, Kecamatan Lebak Siu, Kabupaten Tegal, Minggu siang konangan ing kamera CCTV. Pelaku menika ditutup antawisipun siswi SMP. Minggu 18 Oktober 2022 wonten kedadean curanmor ing dusun Tukulo, Kecamatan Lebak Siu, Kabupaten Tegal. Pelaku ingkang konangan lumantar CCTV menika dipunduga salah satunggal saking kancanipun putranipun korban. Saking keteranganipun, korban nalika semono saweg istirahat nembe kondur saking Sabin. Lah iya, ini lagi turu. Rumah sana itu kesel-keselin sawah lah balik turu tangi-tangi motor di selaka. Padahal motor anaknya itu lagi sekolah. Kita iya sekolah lagi libur. Kok tunggu di sana? Mama anaknya itu sekolahnya semangat. Makanya mau apa? Terus cici-cici dan kucing lagi sekolah teman. Bebe menyukur sampai ngawur yang kita juga wah pada kenapa pada sama baik orang polisi nangis sama pada kira-kira Aksi demo ing kantor DPRD Kabupaten Tegal nyuaraake menawi tolak RUU Cipta Kerja. Pawartosipun saged panjenengan pirsani sasampunipun pariwara. Tetep ing pawartos Tegal. Dados pundi contoh saking pawarta ingkang sampun dipun tayangaken? Mudeng. Lah menika kedahipun wonten perangan-perangan 5W1H. Namangke panjenengan tugasipun yaiku ndamel pawarta ingkang kedadean wonten ing lingkunganipun panjenengan. Pawarta napa mawon sing temanipun bebas lah, mangke dipun damel pawarta sing wonten perangan-peranganipun 5W1H. Panggihan wonten ing dinten menika kula pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.